piye? Pangkalan ojek lah. Berarti nek wong ojek. Motor gawe kita ya ojek lah. Ojek lah, pangkalan lah. Oh, pangkalan ojek. Ini plakat Toto. Ojek Bang, ojek Bang, ojek Bang. Muga dina iki ana rezekine. Wah, jan. Ini kidut lah. Muga enek wong arep ngojek. Iki. Ora wong ngojek belas yo. Sepimen ojek piye? Apine 5 menit barang 5 menit punjul 5 jam kok. Yo ora enek wong ngojek. Ojek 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 ojek. Ojek Bang yo. Wah. Mergo helm iki ora enek wong ngojek iki helm keramat e. Ya oleh masalah. Wah, ngene iki carane putus asa aku megah iki. Tapi nek aku ora megah ngojek. Biar megah apa? Susah golek gawean iki. Cek ojek ojek. Ojek Bang, ojek Bang. Ojek Mas Bro. Yo. Udah duwe motor dhewe saiki jarang mau ojek. Susah. Loh. Yo cilik arep ngojek nang ndi? Ning Jepara. Duwe duit to? Enggak. Wah, ora duwe duit to sangkane. 5.000 iki. Lah Jepara 5.000 ya aku kok mangan opo? Bensin iki. Gek. Ampun. Yo cak cuwek ngojek kok nek golek mamae piye? Ya ora. Balik nembung mamae sik ya. Ojek Bang, ojek Bang. Wah, jan. Lari urung itu. Wong sebel belum ojek iki. Wah, iki cah mlaku iki. Muga ojek iki. Mas, piye? Ojek. Ojek. Poro. Poro pira? 20.000 gelem, Mas? 20.000 lah, poro lah. Lah kene padana. Padana 30 Mas, padana. Teko nggen kuwi tak terne tak tanggung aman, aman. Tak kene metro. Metro 50. 50. Metro 50. Nggen yo. Walah, wis aman kuwi teko nggen ngarep omah kuwi Mas. Tak kene kok Karang? Karang rada ado Mas, kok metro iki rada ado kuwi ya. 100 lah Mas. 100. Piye? Regane iki arep ning Jepara, Kadana, metro apa Karang? Ini lho Mas. Aku iki ning omah di motor aku. Oh. Rencananya arep sampean. Arep ojek. Lho kowe iki. Ayo goblok. Oh, tidak nono nek ketemu rek. Ojek iki.
Hah. Kita kelelek siji malah. Tek kok rego salah nuar ngojek iki. Mas. Karena di Mas. Metro Mas. Piro Mas? Metro 50. Oh, duwe 50 tuh. Larang melo Mas. Yo kowe umume Mas ojek, bensine piro lagi opo-opo enggak. Bensin enggak, alat-alat motor enggak. Eh, Dora. Kira mewah Mas. Ya durung ewu. Kok gini lho. Ya ning gene iki. Ora duwe beras Mas. Lari serawa lah. Di lo urung itu. Nah, apa wong ngojek belas.